Warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Mas Dimas. Nggih, pangestunipun. Badhe saking pundi niki wau? Alah nggih dolan. Nah, krungu nek ketoke kok arep mayang. Nusul mundak ning kono ae aku. Mboten anu niki wau. Mboten PJ. Mboten nek niki. Mboten tanggapan. Mboten niki teng mriki ngoten kok. Ya nek saiki kaya nek ndek meng ndek wau. Nggih pangestune mawon. Gareng kok mengestoni. Ya menawa entuk sawape saka almarhum Mbah Salam ndak. Donga dinunga Mas Dimas. Nggih. Kelingan ya truk kelingan apa, Kang? Biyen awake dhewe ya karo Dimas kuwi nyantrik wong loro nggone Mbah Salam kono. Nek Dimas kuwi mbiyen sik kuru kae. Urung sakmono gedene. Dhisik ya sakmene kok. Sik kuru sing gedhe muk mripate tok mbiyen. Pendulu. Seksine lek Suradi kuwi lho. Nah, Kuwi sing ngomong aku kecilike kuwi. iya. Tekan dilek Tulungagung pun dilek ya. Ke anu lek Suradi kekancing ning kamar mandi ning pom kan aku. Tenan kuwi. Lebar lek Suradi kekancing ning kamar mandi lah kok terus ayah Sukadi yo kekancing. Tenan iki. Alhamdulillah tasih diberkahi para sepuh Mas Dimas. Nyatane ana padas kene iki pengrawit sepuh sih sengkut gumregut. Nggih saestu kok. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, berkah panjang umur. Aku tekongke sing tak inget mung siji kan. Apa? Sing ngempul. Kuwi pepundenku ya ne. Soleh ta? Lho, Mbah Pandi kok piye to iki? Nek kok kene sing ketok soleh. Kuwi pepundenku ya ne. Sing ngempul sing enom nika Muhammad Soleh. SSN niku weton isi Surakarta. Omahe Sawu Karangjati. Niku mboten SSN kok. Napa? Kula kalih Soleh niku Eskar. Wah, Eskar. Loh, lah jere jenengan niku titelit DRS Dimas Eskar ngonten. Jere sapa? DRS ki piye to, ya? Lho, iki ngumpani kowe lah aku ki. Lah ya DRS ki maksudnya piye ngono lho? DRS rada yo dokter Andes to. Jere sapa? Eskare sarjana karawitan. Ora. Loh, lah apa? DRS iki dalang rada seret ngono lho. Dalang rada seret. Heeh. Lah Eskare. Eskare saking Karangjati. Nah, Kawak ga. Sing gawe wis gak enek diunekno ae. sing gawe wis reneng. Dhisik ya nek ngulang yo ngene kilik. Biyen ki Mbah Salam pokoke angger kenalan ngono. Kula sakniki enten titel enggal lho Mas. Napa Mbah Salam no? DRS Salam Eskar. Napa niku DRS Dokter Andes? Sanes. Dalang rodok seret. Eskare Salam Karangjati. Lah nek kuwi nek Mbah Salam dhisik Salam Karangjati ngono. Nek aku saiki tak leh gak saking Karangjati no gak ga. Lah apa? Yo sarjana Eskar ki sarjana karaoke ngono lho. Rumangsaku kaya guyon-guyon. anyar. Nggih. Layak kok nek nyekel mik kok beda. Beda piye terahyo ngene iki kok. Pengalaman karo ora aku mesti beda. Aku ora pengalaman nyekel mik ya ora tak cekel. Ora centel ning kono kok nyekel. Pangestunipun para pengrawit sepuh Ginenggo Mas Dimas dan pengen nyekseni putune gladen wayang. Nah, Nek zaman semono ngene iki terus nyurone lak sampeyan to Mas Dimas. lah mane piro? Nah, iki. Nek babat ana marta mbok iya. Nek rabine dina engko sik. nah rabine dina kuwi lho, perlu dipelajari. Somben yang peron ya. Sok anu, nyewune Mbah Salam. Wis bar ngono kok. Mosok wis bar sewune? Lha piye wewe putu kandung nek malah gak roh iki lho piye. Oh ya kowe lak putu ponakan ya, Mas. Putu ponakane roh kok sing putu kandung ora roh iki. Angger neng dindi niki putu kula lah sing nika putu ponakan. Kaya enek putu ponakan. Nembang Mas Dimas, nembang. Anu, gangku ada-adane tokno ya songone. Udah bisa tawang-tawang. Kowe rong-rong kejadiane to. Nyapa? Aku diwen mayang ning Bojonegoro. Gak anu. Apa gak guyon. Yo seksine yo enek lho jinge ari barang iki. Aku ada-ada sore ngono anu wayah songo kuwi. Ndung seta matawang-tawang langsung den
bledek diyer udan angin tekan sore. Kowe aja ngeden-ngedeni Lho, wong. tenan kae lho seksine iki lho wong nejo urip kabeh. Seksine wong sakmene mbiyane masyarakat kene iki ndek bengi iki ra duwe terang teko esuk ngono. Iya aku yo nyekseni nek di bengi udan. Iya Nembang napa? Ya, dandang gula ya ta. Wis paling ndek sore nggih. Oh mbok kon neh. Kowe kok roh. Tokne kok lah aku streaming kok Pak Suradi live TikTok kok. Aku delok kok. Dan tobat. Anu Mas Dimas. Aku nek ngerti sampean ngono kelingan kendangan Bojonegoronan. Iki tangannya wis koyo ngene kok kon ngendang ae. Ora apa-apa. Lho tanganmu iki mesti ngene lho. Ora tau mandek kuwi tarah yo gawan bayi. Ya padha mbahmu to ya nek kok. Lah mbahku tarah wis tuwek yo buyuten lah nek kowe wis enom nek. Lah yo kono wis nusup sik aku cik enom wong nusup sik. Ya nyuwun berkahi kendangan Bojonegoronan. Gak nembang ae. Nembang sik bar nembang Bojonegoronan terus Wandara lak ya ngono terus. Meneh ga. Iki ora kaya umume ngono. Iki nang ale yo. Ki meng ki semayane ki jam 12 bar perkara dhewe acah-acah ki ngantek yahene rung bar ngono. Ora tak gendol ae jam 12 bar ki kok. Kowe gak ro di streaming Pak Somat ke yo? Nyapa? Lah ke Pak Somat streaming lho. Iki piye to Malik official Dik. Di mana-mana. Malik kok Malik. Lah ya Malik. Masa yo Malik ngono. Ini di mana-mana ada kuwi. Ya. Ya nembang napa Mas Dimas? Apa manut kowe ga? Aja manut aku bingung manut sapa kok bengi iki kok. Ya terus aku piye? Aku manut Mbah Takim. Rokokmu apa ga? Padha ning WA nek njaluk. Engkone ayem. Ning padha ning WA nek njaluk. Piye lek njaluk iki? Mas Yoga, Pak Delang. Pak Delang. Kula nyuwun rokokipun ihi. Danggere. Sadah tapi. Lah, sadah kenyik. Lah ihi pisan ki siji nek loro ya sadah. Oh walah mau ihi ngono kok rokok sadah. Ya nembang Mas Dimas. Apa ya? Dipun bawani napa langsung kemawon? Walah. Ya dibawani. Kudu Dik. Biyen mulo ki lek. Yo Mas Dimas. Songo mawon. Sinawang tiatan boseni. Nyawang wiwi aleman. Nah, aku nek sinden-sinden wis gak tak samang Mbah Loso kuwi tetep aku. Wi bolo ya nek gak. Ya, nyawang wong ayu aleman. Rekoso tak lakonane. Lah kok bacone lah enak. Marahi. Angger aku entuk nyawang. Aja mleset. Iki sing nata debok iki sapa ga? Aku. Ndak ya temuan debok ning ndur kotak ya ngono kuwi leh. Lah ora yo ora peniti sik. Jane aku sore iki disambat meniti yo gelem. Ya. Bot-bote. Apa? Ya bot-bote dadi santri. Ya ora kok bot-bote ngirit e biasa terae kok. Ayo. Nyawang wong ayu aleman. Kondi ya? Nyawang. Wis rekoso tak lakonane. Angger aku entuk nyawang. Eleni ra apa? Wong ayu lambe abang. Ngene iki anak sing balik neh lho. Apa? Rekoso tak lakonane. Yo kowe dhewe kuwi. Yen mati aku wis purun. Angger tresna aku mbok tampa. Ya. Apa ya? Dek jaman zaman berkembang.
Apa? Ana mawon. Wong manis aja tumlawung. Ati bingung mong tansah berung. Papuntane dadi linglung. Yen tak gagas terus dlarung sarung jagung saupama wae ngaren mangklong pinggir marga pancen bot endang bronto sitra emot kanyang sulis payong jalan ngalit ning beci tuwa pinggir kali solali janjimu iki terus hati siang pantoro retri wangi sepi dadi saksi oh tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga ndika manggih tresna suci. Matur suwun Mas Dimas. Dik juga Jan. Dik. Adate sing tuwek iki nyangoni sing enom. Kono bar kerja bayaran rek. bayaran manjak kono dalang rek piye to iki? Lah kene dalang ora kerja rek. Lah nyapa? Ya mau kocah ngono ae ya. Mas Dimas, Apa? nyatane mbiyen para sunan para wali kuwi nyebarke agama Islam kanthi media wayang kulit. Iki leres. Sampeyan ngerti? Gak ngerti. Urung rek. Lah kurang lahir rek. Ki dalang niku artose napa? Duka kula dereng ngertos. Bukune nang omah gae lah. Alah. Ki niku linuwih dalang niku ngudal piwulang. Dadi sok kala mangsa sing madeg dadi dalang nek wis diceluk ki niku kedah gadah kaluwihan. Ning nek rumangsa awake dhewe iki wis ki, nek wong nyeluk kok ora ki kok terus nesu lah niku berarti urung ki dalang. Sebab ki niku linuwih sabare, linuwih wasese lan sak panunggalane lak nggih ngoten. Nggih. Dalang ngudal piwulang. Niku tansah kebak piwulang. Dados mboten namung dateng pakeliran kemawon ora mung ning dhuwur panggung tok ning uga sak bendinane. Kala mangsane nggih wonten dalang niku kadal karo walang. Nek ora iso netepi darmane dalang, uripe kaya kadal lan walang. Walang ki matine ana dhuwur pager, lupute ya digoreng menungso lak nggih ngoten. Nggih. Niku mbok menawi ki dalang kalih kiai niku riyen nggih sami. Ingkang mastani kiai. Menika ki niku nggih linuwih, mbok menawi riyen niku para sunan para wali dereng wonten istilah kiai. Ki niku linuwih, yai niku adik. Lah nggih ngoten. Nggih. Kala mangsane ingkang anem tur kebak kapinteran, kebak napa?
ngilmu lan wasis menika dipun sebat kiai utawi umpami nek kados kula lan panjenengan iki kasebat ki dalang ki menika linuwih dalang nika ngudal piwulang saya esuk saya akeh sing rene iki malah randang barbar iki kaja nganti bar ki mbayari ya mulane nek arep dalang ki aja gawe status niki lho Mbak Nur sak Mas Pandu Gatot iki Roni barang wis tara tak kongkon iki tak WA-ani sitok-sitok kok Mbah Takim niki mboten saged bar niku pripun nih Gatot barang ya. Roni nek Roni. Eneng. Iya apa? Wis. Anu. Gas indene. Nggih. Mbak Wiwi. Wiwi Sagita. Rengang-rengang Mbak Yu. Nggih napa Mas? Oh, pun napa monggo kersa. Kula nek enten iki manut mawon. Nek sore niku wau kula mboten manut, nek ngenten iki pun manut kula. Langgam mawon nggih. Nggih, pun ta. Jo meneh to langgam jenengan badhe pencak dor teng mriki mboten napa-napa. Musuhe aku. Jo. Nggih, Mbak. Apa wi? Jeneng gula. Oh, pelok barang. Jeneng gula. Jeneng. Nah. Oke, gak. Apa wong aku yang mau rengang-rengang. Bareng Mukti wis lali sithik-sithik ngejak padu. Padha karo batehku. Sapa sing ndi? Ya Mbak Yu. Nang Kalimantan ya, Gak? Ya nang Kalimantan. Sing sikile dingklang lho. Wis.
Mas juga. Nggih, Mas Dimas. Engko nganggo alas-alasan kok gak? Mboten. Gak nganggo Menika sebab Kastawa ngono kae. Wekdale Mas Dimas Juga- niki wau meh jam 12 niku weh bar. Jogete gareng urung metu lho. Pripun Pakde? Benjing terus jenengan anu ndahut terus. Sesuk tandur barang lho anu Pakde di. Iya, iya aku yang ngerti. Nah, Ya prayoginipun pesan khas buke toga. anu Mas. Terus songo ular kambang ku sekarane. Oh wis Wes. kambang mau. Dan Lah kayak pejogete gareng kemang wis uler keket uler jogete gareng. jeruk barang kok ya. Jogete gareng sing Anu Mas Mas ngono ki lho. Mas Dimas, Dalam. aku kangen sulukane Mbah Salam ning kudu sampeyan. Iki wujud kangen-kangene awake dhewe. Nggih. Sing mendung seto matawang-tawang. Bahaya Proy. Mendung seto matawang-tawang aja tega marang janji kebo bang sungunya tanggung ora kepi marang sira jawana poyang payingan raganing sun ya mas.